Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni abdillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ashabat fadila wal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, bunyai, para masyayikh, para ustaz-ustazah ingkang kawula mulyakaken. Sedaya para kiai ingkang sami rawuh ingkang kawula mulyakaken. Para pinisbus sesepuh tokoh agama, tokoh masyarakat Desa Sugiyo ingkang kawula hormati, utaminipun Bapak Kepala Desa ugi perangkatipun ingkang kawula hormati, sahibul dakwah, sahibul hajah, panjenenganipun akhi nafillah, panjenenganipun Bapak Kiai Sun'an bin Saman. Nggih. Ugi Bu sedaya keluarga ingkang kawula hormati, ugi ingkang berbahagia. Sedaya para tamu ingkang sami rawuh ingkang kawula hormati, ibu-ibu, bapak-bapak, para sedherek sedaya kemawon ingkang dipun mulyakaken Allah, ugi ingkang kula hormati Adik Ziyad ingkang berbahagia, ugi konco-konco al-mahabbatain sedaya kemawon ingkang kawula hormati Abah Kiai Haji Abdul Khaliq, Mas Utin, Mas Yani, Mas Kiki, Mas Fajar, Mas Agung, Mas Zen, Ning Fitroh, sedaya kemawon al-mahabbatain ingkang kita hormati. Monggo kula sopan jenengan Bapak Ibu dahulu niki sami-sami muji syukur tazakur dateng Allah ganti ngucap sarang-sarang monggo Bu. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil. Dene punapa kula lan panjenengan dahulu niki saged rawuh teng dalemipun Bapak Sun'an sami-sami mau sholawat ngaji dalam rangka tasyakuran walimatul khitan putranipun ingkang tercinta ingkang paring asma Dik Ziyad menika mugi-mugi rawuh kula sopanjenengan dalu niki kelebet ibadah ingkang pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kula dongaaken sedaya sing rawuh niki diparingi dawa umure. Allahumma amin. Diparingi jembar rezekine. Allahumma. Diparingi anak putri salih-salihah. Allahumma. Diparingi rezeki kathah sehingga saged temek ka Madinah. Allahumma amin. Sing duwe utang muga-muga ndang saged nyaur. Allahumma. Amine banter. Tapi enggak ada utang, Bu. Nggih, kula dongakno pas nyawi gak diterima kabeh. Allahumma amin. Muga-muga sak wayah-wayah kula panjenengan nek beja muga-muga beto predikat husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bapak Ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah dalu niki kula saged silaturahim teng dalemipun Bapak Sunan nggih dalam rangka menghadiri tasyakuran walimatul khitan. Muga-muga silaturahim dalu niki mbeta barokah. Allahumma amin. Wau panjenengan sareng-sareng kali Mas Yani kali Mahabbaten donga muga-muga diparingi barokah wulan Rejab niki, diparingi barokah wulan Sya'bane, ditutukake umure menangi Ramadan, disepuro dosa-dosane sedaya hajat kula panjenengan muga-muga dikabulaken dening Allah. Allahumma. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu matur sopai gelem donga ing dalem limang malam pasti gak ditolak karo Allah. Jenengan lak remen donga Bu nggih. Jenengan lak biasa donga nggih. Biasa apal donga napa biasae? Sing dawa napa sing ndek? Sing ndek napa niku Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina azabanna. Pokoke sedaya niki pasti seneng donga. Nah, termasuk jare Mas Syafi'i nek donga nanggane limang malam niku mboten bakal ditolak dening Allah, pasti dijabahi karo Allah. Siji ing dalem malam-malam Rajab. Mangane tiyang gak ada damel rata-rata Rajab niku pun kuwata temu dipundi ya nyunat ya nyelamaken nggih sami nggih nggih mantu nggih tasyakuran macam-macam ning dalam wulan Rajab termasuk mandi-mandi itu donga. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki malam Rajab niku mandi-mandi ini donga saestu. Makanya ulama-ulama salaf ngejak kiai, ngejak santri-santri ini dijak ndonga niko. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan wa ighfir lana taqabbal du'ana. Saged Bu? Saged nggih? Monggo sareng kali kula sareng-sareng lagune kados niku wau. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan waghfir lana dhunubana wa taqabbal du'ana. Sepindah mali ayo sedaya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa bal lana Ramadan wa ighfir lana dhunubana wa taqabbal du'ana. Allahumma salli ala Muhammad. Janjini Allah ud'uni astajib lakum. Jalu otak kai tak ijabai terusé Gusti Allah. Niki sing diajeng-ajeng panjenenganipun Bapak Kiai Sunan bin Zaman niki kepingin gak ada putra. Putra pertama niki nggih. Alhamdulillah putra pertama, istri pertama. Bapak Sunan SPD dan Ibu Sumardiyati. Nggih, muga-muga hajati dijabahi dening Gusti Allah. Allahumma amin. Cok wong kabeh lak kepingin duwe anak sing saleh. Lah ngoten Bu nggih. Pasti niku kepingin. Kayak Nabi Ibrahim niku dungane.
Rabbi habli minas salihin. Allah. Rada sepi. Bu ngantuk napa mboten? Mboten. Jenengan jawab ta, Bu melungu ae gableki. Pun pegel ta. Kok lunggune macem-macem sembojo. Silok iku tambah metongkrong. Hati-hati Bu, biar ada orang-orang. Masya Allah sedaya niku pasti kepingin duwe anak sing solih lan solihah. Makane ndonga ing dalem wulan Rajab pasti dijabahi dening Gusti Allah. Lah niki masalah ya apa donga sing garai dikabulno dening Gusti Allah, donga sing model ya apa? Sebab enten cerita Bapak Ibu bingen niku enten rombongan saking Mesir niku badhe tenggene Madinah. Zaman kala riyen niku mboten enten pesawat, makane wong biyen taun 70-an niku haji nggih numpak kapal. Lah tiyang Mesir niku badhe tenggene Madinah niku numpak kapal. Numpak kapal diseni tiyang 150 tiyang. Akhire teng perjalanan niku Gusti Allah kei ujian, dikei ombak dhuwur, dikei angin gwebes Bu. Akhire jenenge kapal niku sempat goyang, sempat oleng. Sak kapal jerit kabeh, wedi nek kelem, wedi nek kelelep kabeh, soalnya rata-rata mbok saged ngelangi. Masyaallah dadake enten lari nom niku Bu, moro-moro wudu, moro-moro salat, moro-moro ndonga. Alhamdulillah. Lari niku wau mantun donga dijabahi karo Allah sing jenenge angin buanter, sing jenenge angin gawebes niku wau, ugi sing jenenge ombak niku nemen saking dhuwure ombak langsung ditenangno dening Gusti Allah, sak kapal seneng kabeh. Syukur dhateng Gusti Allah. Alhamdulillah. Sedaya niku kepingin selamat. Lah ngoten nggih. Sedoyo lagi pin selamat Pak Bu nggih. Pasti niku. Makane mesti ndonga Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayna rabbana bisalam wa adkhilna aljannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Kabeh kepingin selamat. Alhamdulillah dungane lari niki wau lho dikabulaken dene Gusti Allah, sak kapal seneng kabeh. Pun akhire teng perjalanan malih diuji Allah malih Bu. Tenggene kapal niku sampi bocor saking bantere ombak, saking bantere angin. Akhire sak kapal niku jerit-jerit maneh. Akhire ketua rombongan matur nang ngene lari nom niku wau. Nak, tulung sampean donga maneh, Nak. Niki nek jenengan mboten donga, Nak, wis. Wah, rata-rata niki kin yo napa niki jelas-jelas gak tutup Madinah malah kelep kabeh. Nak sampean donga nang Allah, langsung lari niku wau mencolot nang laut. Teng laut niku salat rong rakaat. Masyaallah. Dadi salat ndukure banyu. Kok gak kelelep, umpama kula sing salat ya wal amblasu. Masyaallah, kok cik sakti ini, kok cik hebate. Salat ndukure laut, mantan salat ndonga, akhire balik nang kapal maneh sing bocor iku gak dadi bocor. Akhire ombake tenang, selamat sak kapal kabeh. Alhamdulillah. Niki lho. Jadi keajaiban dungo ini kados ngoten nek dituruti Gusti Allah, pasti Gusti Allah enggak ada sifat irodah. Karepe menungso nek jenengan cidek karo Allah ya pasti dituruti karo Gusti Allah. Masya Allah. Pun akhirnya perjalanan malih pun celak-celak kajengin dugin jidah. Jenengan semerap jidah apa dereng Bu? Lho dereng. Pun semerap Madinah apa dereng? Mesir, Jeddah, Mekah, Madinah. Nek ngulon terus nanggane Madiun. Masya Allah. Akhirnya terakhir diuji mana karo Allah.
Angine ya gawedhe ombak ya nemen. Akhire tiyang-tiyang nggih sami ruwet sedaya matur nang kene lare niku wau. Nak, tulung sampeyan donga maneh, Nak. Kula niku sungkan balak-balik nyuwun dhateng Gusti Allah. Ngeten mawon niki kersane kapale mboten abot-abot niki. Niku mawon, diundi mawon. Kersane niki diuncal setunggal-setunggal mawon cek enteng kapale jare ngoten. Wadah nak nek model ngono nek ketepaan aku mati aku gak iso ngelangi. Nggih, Bun. Utawa ngeten mawon barang-barang sing kuat ateng kene kapal niku diuncalaken mawon teng laut yang mboten nggawa beban kata-kata. Lho nak iki digawe raja, iki titipane raja Mesir digawe fukara masakin nang gene Madinah. Masyaallah, akhire lari niku wau remen oncen iki gawe jatahe wong miskin fukara masakin. Ya wis aku tak ndonga maneh nang Allah. Akhire lari niku wau ndonga maneh dateng Gusti Allah. Alhamdulillah barokah ndonga niku dijabahi karo Allah. Sak kapal seneng slamet tutuk njita. Nek ten njita mriko diduduaken jenengan mangke biasa teng Laut Merah. Dituwakne Masjid Kisos tenggene Masjid Terapung tenggene Jeddah niku. Kula dongakne sedaya niki muga saged haji kabeh. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Selamat toto Jeddah akhire tiang-tiang matur kabeh nak sampeyan niku sinten nak donga sak donga dijabahi karo Allah pokoke wong iku nek mantep cidhe nang Allah pasti dijabahi. Wa idza salaka ibadi andi fa inni qarib ujibu da'watan da'ida da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Janjine Allah pokoke aku iki cuwidek nek kawula ku njaluk Kanjeng Nabi Muhammad kandhanono aku iki cidhek tak kei asal wonge temen asal nek tak celuk salat wonge gelem salat tur mantep nek ndonga tak ijabahi ngono janjine Gusti Allah teng Quran ngoten. Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata lare niku wau ditanggleti kali tiang-tiang sampeyan duwe amal nopo nak. Dungo sak dungo kok gampang dikabul no. Gak kabeh wong nak dituruti Allah sampean jarek isok mandi dungo nih. Kulo niku duwe amal sing abot sak jane. Tapi kulo niku ikhlas. Kulo niku ridho pona amal sampean. Amal kulo niku birrul waliden ngapi i wong tuwo. Bapak kula pun pejah kari ibu kula mawon. Ngapunten ibu kula niku semper mboten saged melampah teng pundi-pundi. Mboten saged teng pundi-pundi teng jedeng nggih kula angkat teng ngene kasur nggih kula junjung. Kula teraken teng pundi-pundi ikhlas kula ridho gara-gara kula ikhlas ngeramut mak kula niku lho. Kula dijabahi ndonga sak ndonga. Alhamdulillah. Makanya kula pesen dateng adik Ziyad, putra tercinta Bapak Sun An iki, muga-muga dadi anak sing birrul waliden nyenengno atine wong tuwa. Allahumma amin. Pokoke nek birrul waliden ngene kuwi disuksesno dening Gusti Allah. Wa wasainal insana biwalidayhi حملته أمه وهنا على وهنه وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Gusti Allah wasiat nang menungso kabeh kulon jenengan dikengken ngapi wong tuwa loro khususe ibu utawa emak. Ibu utawa emak kudu dimulyakno. Makane Kanjeng Nabi ditanggleti sahabat, ya Rasul, sinten sing dimulyakno teng dunya? Ibumu.
ibumu sampai ping tiga, lah ngoten bu nggih, sampai ping tiga, sampai Kanjeng Nabi ini bali nih kok, umi, lah ngoten nggih, cara basa mriki ibu, nek cara sugiyo makmu. Nek kula mak, nek jenengan kan mama. Kuwaya mama kemana? Ngepe karak. Allahumma sholli ala Muhammad. Temenan pokoke adek Ziyad nek kepin sukses dunyane akhirate temen mulya no wong tuwa. Ibu niku soro mengandung, melahirkan, menyusui langatan gitu. Makanya terus ini kini fitrah wau, ibu, engkaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah kau mengandung, melahirkan, menyusui ayah. Keliru anak monggo nyining niku ning nggih hadiah untuk ibu-ibu anak-anak ecek gak wani ambek mak ning anak ecek dadi anak sing birrul walidain ngoten Bu nggih masyaallah nggih nggih ibu untuk ibu hadiah untuk ibu sedaya.